ngempalaken sagunging para mantri bupati para nayakaning praja minggah wonten ing madyaning sasana sagunging para sinatriya bagus ingkang sami sawabda ing gati sawit giri kadya Pangeran Krishna Buwana.
Duk, anakku bungsu Cipta Rasa. Jawa Timur balan kula Rama. Aja ado-ado kon mulungguh karo Rama ya, Nduk. Ngestakaken dawuh. Kakang Pati Reksanata Sendika dawuh. kados pundi kembalipun sedaya para prajurit. Sedaya para prajurit sami pepaandhen Gusti. Ila saking menika Kakang monggo kula trilenggah prayogi. Sendika dawuh. Sami Sugeng Rawuh Dika Kakang Pati Reksanata Dawuh. jebulipun yen panjenengan rawuh wonten ing pasir luhur saribitan kaliyan ingkang garwa. Nggih, rawuh kula dipun kanthi dening Nyai Patih Gusti. Nyai Patih kula trilenggah prayogi. Kados pundi warta Soan kula nggih
Kakang Pati Reksanata lan kabeh anak mantu kanthi dasar anata aniti saha animbang pasibanapung kadipaten pasir luhur ingsun buka Kakang Pati Reksanata sedika dawuh kula nyuwun pirsa kenaninggen panjenengan mapan wonten ing dalem kepatihan pasir luhur kados pundi pawartanipun kakang kepareng ujug matur Gusti anggen kula mapan wonten ing kepatihan pasir luhur dipun kanthi dening garwa kula Nyai Pati sedaya menika boten wonten rubeda kejawi saking menika Gusti sesanggemanipun dumawah dhateng kula nderek estreni anggenipun panjenengan jejer pangayoman wonten ing pasir luhur natanipun para kawula boten wonten ingkang kekirangan sandang pangan sarta papan Kakang Pati Reksanata kula namung saged ilaken gumpanuwun dhateng panjenenganipun dening panjenengan abdi wonten ing Kadipaten Pasir Luhur panjenengan ambari sifat gotha raya kula pitados yen to kawula Pasir Luhur kaliyan prajurit Pasir Luhur saged golong gilik tertamtu praja Pasir Luhur tebih saking Satrujaya gunung urpunipun kawula gunung dadosaken kukuh yen to ngantos dadosaken Jakarta saking pamilya sinipun kita kados pundi wonten sisa lan sisanipun gesangipun badhe kula bedhekaken dhateng Pasir Luhur Kakang Pati Reksanata kula pitados dhateng aturipun Kakang Reksanata jalaran Pasir Luhur saged kados ngaten menika saking agenging kawicaksanan Kakang Pati Reksanata iya saking menika kakang panjenengan ampun waleh-waleh derek ngrangkani ngen kula jumeneng nata wonten ing Kadipaten Pasir Luhur kanjeng nanging to kula mirsani dhateng panjenengan regem panguwaos wonten ing Pasir Luhur dipun kanthi prapes paring tuwin para garwa para putri-putri utawi putra mantu sami rukun ing benjang saumpamiya panjenengan sampun lengser wonten gantosipun benten kaliyan kula Gusti benten perkawis iri sakjroning batos kula jalaran sampun dangu ngen kula gesang bebrayan kaliyan garwa kula nanging kalunggahan menika kok dereng dipun paringi momongan niku Kakang Pati Reksanata panjenengan sampun midhangetaken aturing para wiku para sarjana ingkang gentur pamanipun pepesten temuning judul tibaning pepesten menika wonten ingkang atur mbok
menawi kemawon Gusti dereng saged minangkani menapa ingkang panjenengan kersakaken kakang. Sampun dalu. Itu kami sampun tahu. Iki panjenengan menika lho Kang. Kate panjenengan nang jambine kok napa ngoten lho. Kesepipun pripun ngoten lho. Nggih, jambinipun Lah napa putri panjenengan Oh, iya, iya. aja panjenengan sing mandul lho. Kakang. Ya kula aku jane iki pengen apa nyoba ning komputer apa mandul nek umpamane sing kowe sing mandul aku iki jane pengen selingkuh. Lho, panjenengan iki kepengin selingkuh kok ya panjenengan kamera kedaten. Asih luhur, boten dateng kepatihan. Kula boten menapa-menapa yen panjenengan selingkuh. Panjenengan selingkuh nang selingkuh. Ya selingkuh iki makanan pokok jar. Lah panjenengan kok ngaten. Wis sing ngoten aku saking nuntung anak. Aku kepengin duwe anak ngono pokoke. Masa mau lanang kok anak. Sing nyebut sari nak jenengan. Wong lanang kok anak iki metune saka Sampun-sampun kakang bab perkawis omongan menika gampil kagem kula. Panjenengan kedah jampi. Nggih, jambine napa? Lah panjenengan ngeten jaman kok. Jampinipun namung setunggal. Doke kala monggo. Nah, panjenengan sampun pirsa piyambak menawi to kala monggo menika dokipun 1000. Lantaran saking dok kala monggo menika mbok menawi Nggih. panjenengan saged gadahi katurunan ngaten. Ateng kapan ayo teh ono. Menika jaminipun sampun tapi entuk pas sing boten mandi. Ah prajurit menika saged tentu. Lho kok prajurit. Panjenengan menika nggih ngaten. Kala monggo menika boten saged entuk. Lho terus pundi? Napa? Oh, berarti kleru jamuku. Lah jamu kepiting kok. Lho, lha dicumpet piye to Kakang? Panjenengan ki kok kepiting to? Berarti aku ora tau mentu jiwit kok. Lah panjenengan lho. Sampun-sampun kedahipun sabar sak utawis. Kula nggono perkawis niki. Dudu lan rezeki niku lak Gusti sing mentalaken. Terus aturipun kakang Nggih wis napa-napa. Panjenengan kedah budidaya ampun pupus apa semacam Nggih. Nggih. Oh, kemonggo ngiki proyo Ijih dawuh katimbalan kula disinuwun. sira pinangka luraing tamtama ana ing Kadipaten Pasir. Banjur kabeh nggonku pranata kabeh para prajurit. Jeung sinuwun yen panjenengan badhe ngersakake utawi pitakon marang kula. Anggen kula pranata para prajurit wonten ing Kadipaten sedaya tansah tampil wangkrengginas jeung sinuwun. Wonten olah kribani yuda Kemonggo ngiki proyo injih kula. sira ki luraing tamtama to. Ento matur karo sesembahmu ki rada sigrah menapa iso. Nggih. Kula ngabadi ngestokaken dawuh panjenengan jeung sinuwun pangapunten. Mbok bilih kirang sigrah yen matur dumateng panjenengan. ajine sidak iki omong sing rasine kalih lah. Kakang Sonata. Lah sing setunggal dilebur laler. Janjane kula menika dawuhi niki prayogi boten kirang-kirang. Nggih. Kok menika sampun langgeng kabutipun kados ngaten menika. Niku pancen watak wantunan watuk. Loh, kok itu disebut? Lah iki gawane to iki. Oh, ngaten. Yo, aturmu tak tampa sawetara lungguh sing kepenak. Nggih, Lan kabeh para anak mantu sira tak keparangake lungguh sing setata. Yo anakku bungsu Cipta Rasa. Kula dawuh kan
yen to aku nyawang pasurya munduk aku kelingan karo kanjeng ibumu sing wis sowan ana ing pangayunaning Gusti tak ibaratake pasuryamu karo kanjeng ibumu ki jambe sinikal mula saka kuwi kelingin Rama sira kudu bisa omong salira jalaran amung sira sing urip amung durung duweni garwa mula saka kuwi kelingin Rama apa sing diaturake marang kang mbok kudu mbok dahar ya Nduk. Sedaya dawuhipun kang mbok kula badhe kula ugemi Rama. Senajan to kanjeng ibu menika sampun suwargi nanging wonten kang mbok kula ugi panjenengan dalem ingkang dawuhi kelawan kula Rama. Kula saka kuwi yen to sira ngersakake apa kandha marang kang mbokmu yen to kandha marang kang mbokmu iki kandha marang Rama apa sing mbok ngersakake bakal gak pinangkani Nduk. Wis akan dawuh Rama. Cipta ulang Kula dawuh kanthi dalan kanjeng Rama. piye pawartane nggonmu pramata para adi-adiku Nduk. Kanjeng Rama. Jenengan dulu menika adik-adik kula sedaya tumun sowan boten wonten ingkang godhani Kanjeng Rama. Kenane nggone olah seni swara lan besar piye? Jenengan sampun kuatos Rama. Adik-adik kula menika sampun rigel, sampun terminah rampung Rama. Mula saka kuwi Nduk anakku Kados pundi Rama? kabeh para putri aturana jengkar suasana ana ing pasir luhur ben ora katon langut rame nganggo swaramu Nduk. Ngestaken dawuh Rama. Ayo diajak. Asik. Mas Kibot ngadu-ngadu. Tarik, Bu.
Gimana Mas? Pripun Bu? Oke, susah kangen Mas. Oh, kepikiran kangen Mas? Salipan. Kepikiran. Nyangoni yo. Asik. Yo disangoni no. Mbok nyangoni to, Mbok? Ora arep paling.
Rasain mas. Kebiasaan nggih Gusti, kang pungkasan ki ya Spesial kagem para panuwun ingkang tasih kamirsani. Spesial Mas Riko. Buat Sarah. Buana.
nuwun ya, Nduk. Kakang Pati Reksanata. Injih dawuh Ringgalan. Kados pundi raos sing penggalih sak sampunipun dipun sedaya para putri pasir ibu. Bingkadhe nyadake kula ngesih. Sejatosipun nggih kula ngempalaken ugi nimbali dhateng panjenengan. Wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken. Enten wonten perkawis. Monggo nggih sing sami pepakan daripun kawula. Panjenengan blakaken. Panjenengan sampun pirsa piyambak pendak ambal taun kula ngawontenaken anak kula lelomban wonten ing Kali Logawi. Oh nggih. Panjenengan sampun Nggih. tasih eling Sampun dah. mila saking menika Kakang Reksanata kula nyuwun dhateng panjenengan. Kula nyuwun kasugenganipun anak-anak kula. Sampun kuatos ing sing nuwun. Iki sampun dados tanggung jawab kula. Matur nuwun. Nggih. Rame-rame orang Jawi menika wonten menapa? Saestu panju wonten tamu. Monggo sawetawis pindah kula. Disanakkan Kantong Rawuh. Inggih kula. Menawi to kula dulu sandang penganggo panjenengan menika salah satu ngiring Nalendra. Napa leres? Leres haturipun Jeng Adiwati. Kula salah sawijining pengayom raja wonten ing Nusa Kambana. Kenging menapa panjenengan tindak wonten ing Kadipaten Pasir Luhur kok namung ijen? Kula kadherekaken dening para putri-putri saking Nusa Kambana. Kenging menapa kok boten panjenengan kati lumebet wonten ing Dipun keparengaken Sang Adiwati. kula keparengaken. Nduk gendok. Kene nduk. Sang Prabu Nggih, menika kadang panjenengan leres. sedaya menika tasih sekian. Kakang Reksanata, Kula kami tenggongen mbok menawi kemawon panjenengan kepengin gadhahi keturunan kalian putri-putri menika. oke saestu niku. Nuwun sewu, panjenengan kok kendut menika. Ya kami tenggongen wasi. Iya, Dok. Wedi kuwi mau aku. Ki lho, sing ciliki padune. Lah iki ya. Nek Bakari. Aku lek kula nek nyawangi iki ben. Siji loro telu.
sini negara ning wong Raden Trapsila padha. Nuwun sewu Lajeng Adipati. Nggih, Dos. Menika adat pakulanipun sedaya para putri wonten ing Praja Nusa Kambarna. Oh, nggih. Menika naminipun goyang napa niku? Duk, Duk. Iki mau goyang apa, Duk? Goyang Solo Kodok. Goyang Solo Kodok mriki nggih wonten. Goyang kacang lanjaran. Apa meneh? Kok ora kleru? Kono ae. Aku ya arep pindah kok. Ayo. Wes kene ae aku pindah golek sing ngene iki. Ayo pengen golek sing kutu-kutu ya. Ini, Sepurane Nyai Pake ya. Sedino ae. Hei, Kakak Pate, panjenengan ki weruh bakal sewa kaya awakku lho, Len. Katune mau jek kurang sewa aku. Mas, nganti piye ngono kuwi lho? Mi. Sing marai tukang gendang kae. Pati. Nggih. Sing kendut-kendut ora mung kowe tok. Kuwi kananmu ki ya melok kendut-kendut iki moyan. Lah ya kuwi. Nggih. Sampun dawuh. Sang Prabu, Nggih. Monggo kula aturi kaprayogi. Nuwun sembah nuwun sanget. Sampunipun panjenengan kaprayogi. Kula kepengin pirsa. Menawi to panjenengan menika Nalendra. Sinten nami panjenengan? Dipun tepangaken kula salah sawijining Nalendra ingkang Gembang Wasa wonten ing Praja Nusa Kambarna. Asma panjenengan? Kula pun peparing asma Pule Bahas. Sang Prabu Pule Bahas. Nggih. Lajeng wigantosipun menapa panjenengan munggah pendapi praja Pasir Luhur? Waduh, Jemadiwati tebih saking Praja Nusa Kambarna tumuju wonten ing Kadipaten Pasir Luhur ingkang angka 9. Kula ambung tilik kalih garing bumi Pasir Luhur. Panjenengan sampun pirsa piyambak ki kados ngaten menika kahananipun wonten ing Kadipaten Pasir Luhur. Banjur ingkang angka 2 karaya-raya kula wonten ing Kadipaten Pasir Luhur punika ambung wonten ing rentenging batin kula. Leresipun cethanipun kula badhe bencang jejawasanten liripun kula badhe nglamar putri wonten ing Pasir Luhur. Sang Prabu Pule Bahas. Nggih kula Jemadiwati Kula aturi pirsa. Putri Pasir Luhur menika sampun gadhahi garwa. Nanging namung setunggal
ingkang dereng gadhahi garwa anak kula bungsu Cipta Rasa. Ngapunten, ngapunten. Kenging menapa panjenengan Pas, pas. anak kula bungsu Cipta Rasa panjenengan bingah. Nggih, menika bobong raos sing manah kula. Keraten ing ngajeng mau kula nggih badhe boyong putri Cipta Rasa. Kula badhe boyong wonten ing Praja Nusa Ngambana. Oh dados ingkang panjenengan kersakaken menika namung anakku Cipta Rasa ngaten. Inggih leres. Ing ngapunten Sang Prabu. Kados pundi Jeng Adipati? Ing Kadipaten Pasir Luhur kula ingkang kuwasa. Nanging perkawis jejodhan menika namung dumawah wonten anak kula. Oh, Mila saking menika panjenengan kula aturi lenggah prayogi kula badhe imbal wancana marang anak kula. sumangga. Yo anakku bungsu Cipta Rasa. Nyuwun jawuh Rama. Iki ana rawuhe Sang Prabu Pule Bahas. Rawuh ning Kadipaten Pasir Luhur mung kepengin ngersakake kowe. Banjur kowe piye? Saderengipun kula nyuwun pangapunten nggih Rama. Kula menika tasih dereng kersa sambut switaning kaprami. Kula tasih kepengin ngomong seliro Rama. Kula tasih kepengin dedalanan kalian kangkok kula Rama. Oh ya. Sang Prabu Pule Bahas Ya kados pundi Jeng Panjenengan Adipati? sampun pireng piyambak. Anak kula bungsu Cipta Rasa boten kersa panjenengan kersakaken. Yo. Ini ya. Pengalamanku ditampik. Wah. Tak jiyekuk batuk. Irungmu ora krungu. Sing kepengin ngomong salira. Ateges. Pengalamanku ditampik. Muga sangka penemu. Ngono, kowe ora ana. Sakitnya di mana? Ngapunten. Jeng Adipati, Kados pundi? sampun kula tekadi. Yen to kula langsung wonten ing Nusa Ngambana. Boten sawijinan kaliyan Putri Cipta Rasa. Becik kula rudha maripaksa. Pangapunten ingkang agung nggih Rama. Ya ora Kula dadi boten kersa ngantos dadekake gretah ingkang kados ngaten Rama. kula saka kuwi sira tak keparengake manjing ing Taman Sari ya, Nduk. Thank you.